Kelawan binanjar ingkang kawilujengan. Puji syukur alhamdulillah. Kula lan sampean sedaya masih diparingi sehat iman, sehat Islam, uga sehat jasmani lan rohani. Kakang Pangeran Pati, sediringi kaula tambu lawan panjenengan kakang. Jare dewek, tapi para kadang pinangiran dan uga para elang diumpulakan ning tempat panggonan iki sampean nganti ana apa kelawan tujuan apa mangga bili wonten ana wejangan kang luwi maha wanter bili wonten ana tutur sing maha luwi pederakan kelawan kaula sedaya kakak. Mangga kang bili wonten anak wejangan sing luwi maha wanter kaula siap ngrongokaken ultimatum panjenengan ning lebakian mangga sumangga kakang. Tentune panjenengan iki ngrasakaken tanda tanya apa mulane isun ngumpulaken panjenengan iki ora kena ning waktune. Leres. Para kenani wancine memang bener iki. Kawarna dening sira-sira sedaya kini rayi. Pripun Gunung Kang? Cerbon saat saiki lagi kekurangan banyu. Aduh. Aja maning tong boro kanggo adus, kanggo banyu wudu gagah angel. Mula semono rayi, pripun Kang? Panjenengan-panjenengan sedaya iki sifate petugas. Bener. Ari petugas iku wis ngarani apa kudu Kang? Kudu patuh lan kudu tegas. Mula semono rayi, isun lan sampean sedaya iki masyarakat Cirebon. Tentune kita lan panjenengan sedaya iki kudu nyelusuri apa sebab musababe kota Cirebon saat saiki orang alirakan banyu maning. Orang dening sira sedaya rayi. Pusat banyune wong Cirebon iku iwal ora nanalian yaiku bendungan Kali Cimanggis. Mula semono ajang nganti kesuwen ayuh kita bebarangan mangkat ana ing bendungan Kali Cimanggis ya rayi. Lusuri apa sing sebab usababe bendungan Kali Cimanggis iki orang ngalirakan banyu maning rayi. Ayuh kita bebarangan mangkat ana bendungan Kali Cimanggis ya rayi. Jam kin detikin isun mangkat kongkon kan. Ya rayi ayuh isun tergantung panjenengan. Apa sing dari ultimatum panjenengan, isun sing dari bawahan, ngikut kelawan panjenengan. Ayo sumangga kang. Ayo rayi. Ayo bebarengan rayi. Bocah, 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 bocah. Habis para prajurit saking lebak pesawahan. Isun kang. Ajangan timenang kelawan benang. Giring tumindak pribadi isun, kumpul empat merbayak saya. Ayo rayi, bebarengan rayi, aja menang kelawan menang, dal budal saking lagi. Mangga kang ning ngarep kang. Ayo bebarengan, secandak secekele. Agung ing pangapunten kakang, sederenge kaula tambu lawan panjenengan. Iya. Lagi enaken jolong-golong karo keluarga, dadak sontak sampian kumpulaken kaula prajurit sangyang saking pesawahan. Lagi enak catur gunem karo keluarga, dadak sontak panjenengan kumpulaken ya ora kenaning waktu nih. Anak gagasan pun apa kang, anak kengkenan pun apa. Mangga
gelar wajah kelawan kula-kula sadaya. Mangga, Kang. Prajurit, kula. Tanda tanya ya, Rai. Benar, Kakang. Apa margaritmu? Kakang serah damin nih ngomong, bari enakan orang. Iya, Kang. Mangga. Kan kaget. Rai, jangan dikesuwen kian mah. Isun lagi andueni dendam. Dendam maring wong Cirebon, Rai. Dendam apa, Kurukan? Dendam isun ana rong perkara. Siji. Sing kesiji. Senilika waktu jaman semana. Guru isun Ki Uter Putih mati perlaya aring wong Cirebon. Kang nomor loro, Kang nomor loro, isun lagi anduweni dendam. Senalika pitulas tahun sing wis keliwat, isun ngabdi dalam ana ing kota Cirebon. Tapi apa, laka katone Rai, malah isun diusir terang-terangan karo wong Cirebon. Waduh, ning lebakian Rai, pripun kuno Kang? Sira-sira kabeh ngrasakaken kaget. Leres, Kang. Apa margane sun ngumpulaken durung kenaring waktune? Aningi mah winginane isun ngumpulaken anggone gawe bendungan ana ing Kali Cimanggis. Apa bendungan kun wis rampung, Rai? Jelas wis rampung, Kang. Bener. Tapi si Dingsing dadi herani sun mengkaitan gini, Kang. Priben. Hari bendungan Kali Cimanggis ditambak sebelah kulon bocore sebelah wetan. Ditambak ke sebelah wetan bocore angger sebelah kulon. Kulaki keder gini, Kang. Priben carane supaya bendungan mau kokoh seperti semula. Senajana material semen pirang-pirang angger bae bocor kuno, Kang. Kulaki keder gini, Kang. Rai, pripun Kang? Jare dewek isunku mebengi survei. Emang bener tak tiliki bendungan kuwen ditambak sebelah wetan bocore sebelah kulon. Ditambak sebelah kulon bocore ngalining sebelah wetan. Beli weru ana suara tanpa rupa. Pripun gumunine Kang? Cari suara tanpa rupa mau, padan-padane bendungane rapet, yaiku butuh salah sawijine tumbal. Waduh, tumbale bokat kendi tutup endok, Kang. Beli gelem setane. Bokatan sapi poleng, Kang. Ora doyan. Bokatan wedus kendi. Beli lepel setane. Toli tumbale apa kudu, Kang? Tumbale ora ana liyan maning yaiku bocah wadon Kang masih perawan. Wah. Toli isun ki kaget gini, Kang. Priben, sampean dadak sakalam bendung Kali Cimanggis tujuane ki apa? Anu tujuane mah kanggo balas dendam konon. Iya, supaya wong Cirebon pada kekurangan banyu konon. Iya. Kang, isun kula masih pati bawahan. Iya. Tergantung kongkongan panjenengan sing dari pimpinan. Ari sifat bawahan mah isun melui. Wajib nuruti apa sing dari kemauan panjenengan. Bener. Lamun kau sampean ngongkon kula. Kongkon yaiku luru bocah wadon sing masih perawan carane peben kuno Kang. Alon dikit tumedake sira Rai. Ribun si Kang. Isun mebengiku ngalai. Mancing ada ing keraton Cirebon. Iya. Tak culik bocah wadon Kang masih perawan.
Bocah kuen, bocah pegagan palimanan. Konon ya kang? Ya. Waduh, berarti sampean kewis sedia bocah wadon ya kang? Wis sedia bocah wadon kuen. Berarti kita beli usaha-usaha lur bocah wadon ya kang? Beli usaha. Bocah wadonnya bocah dikunuk kang. Bocah palimanan. Bocah palimanan? Iya. Waduh. Ya wis kang, toli tindak lanjut panjenengan kepripun kunuk kang. Nah, sekian ajangan di kesuen rayi. Cukut bocah wadon kanganan ning penjara. Kucurakan getihan ning bendungan Kali Cibanggis. Konon ya? Iya. Oh, ayo. Kabe, para sangyang. Ayo. Saking lebak pesabahan. Lah, Rayi. Kang. Bodikit, Kang. Ngomong-ngomong anak dayo, sapak ini, Kang. Sapak, Kang. Singkaduan lamat-lamat gerombolai sapak ini, Kang. Ajak ditengoni, Rayi, ya. Lorotan palarapan rai dirka dia anak panah susah dengi isun ngerasa kentambu sana isun lir ibarat edas belaksana yen teca wonga becik sulaksana rang tinemu sopo panjenengan beli kenal karo aku ke Tedongkot ada ing lebak pesawahan. Adi Wijaya ada nih sun. Ugas sebaliknya siapa sira? Tambuh maring pribadani sun. Ora kemido gawe. Isun seh magelung sakti. Sengaja magelung isun sakti. Tumaka ana ing bendungan Kali Cimanggis. Kodikit. Bocah saking di sira. Bocah saking Cirebon. Bocah saking Cirebon. Ada maksud lan tujuan apa? Sirat tumeka ada ing lebak pesawahan. Kawanan. Sengaja isun teka ada ing bendungan Kali Cimanggis. Anggone kontrol bendungan Kali Cimanggis. Korana dining sira. Wong Cirebon saat saiki lagi kekeringan. Lagi kekurangan banyu sesambate adulara kelawan pati ya. Pating jerit pating gembor lir kadia pitik ditinggal dining babone sengaja isun tekaan yang bendungan Kali Cimanggis cari dewek kontrol apa sebab musababe bendungan Kali Cimanggis iki orang alirakan banyu maning berarti siraiki nuju ada yang lepak pesawahan anggonen rusuri bendungan Kali Cimanggis. Ora kepindo gawe. Kisana. Sun. Lakson oleh jujur. Bendungan Kali Cimanggis. Sengaja tak tambak kari sun. Wong Cirebon kekeringan banyu. Sesambate adulara kelawan pati. Jadi... Panjenengan sing nyabotase bendungan Kali Cimanggis. Ana maksud lan tujuan apa panjenengan nambak bendungan Kali Cimanggis kirayi? Ana rong perkara. Rong perkara. Ya. Siji. Sing kesiji. Isun lagi anduweni dendam maring wong Cirebon. Sebab apa? Gurune isun Ki Uter Putih mati perlaya anak ing wong Cirebon. Sing keloro. Sing nomor loro. Senalika pitulas tahun sing wis keliwat. Isun ngabdi dalam marai wong Cirebon. Tapi laka katone. Najan isun sampai diusir terang-terangan karo wong Cirebon. Sengaja isun gawe bendungan ana ing Kali Cimanggis. Sebab apa? Bendungan Kali Cimanggis ki banyue ngalir ana ing Cirebon. Sengaja tak tambak karo isun. Amber wong Cirebon kekeringan banyu. Wong Cirebon keasatan banyu sesambate adulara kelawan pati. Oh, dadi panjenengan
Tentunya anduweni dendam. Anduweni dendam. Mau panjenengan sing nambak bendungan Kali Cimanggis. Bener. Tentune panjenengan uga sing nyulik bocah wadon saking Cirebon. Ora kepindho gawe. Astagfirullahaladzim. Sekin isun maring takon ning sira. Riben. Atas dasar apa panjenengan iki nyulik bocah wadon saking Cirebon? Atas dasar apa koron? Bendungan Kali Cimanggis tak tambak sebelah kulon bocoreng sebelah wetan. Ditambak sebelah wetan bocoreng ngalining sebelah kulon. Beli buru ana suara tanpa rupa. Cari suara tanpa rupa mau. Badan-badannya bendungan rapet. Yaiku butuh salah sawijining tumbal. Butuh salah sawijining tumbal. Yaiku bocah wadon sing masih perawan. Bener. Astagfirullahaladzim diganti baik gak? Diganti ini karo apa? Bokat kendit tutup endog. Beli gelem setan. Sampai poleng. Ora doyan. Wedus kendit. Beli label. Tadi tetep bocah wadon saking Cirebon. Tetep bocah wadon saking Cirebon. Jare sapane panjenengan nyulik bocah wadon saking Cirebon yang gue tumbal bendungan Kali Cimanggis. Jare suara tanpa rupa mau. Jare setan nih. Jare setan. Astagfirullah. Palingan raya kayak setan ini. Tadi panjenengan percaya nih setan. Percaya nih setan. Bakal isun percaya nih manusia. Percaya nih manusia. Bakal sira percaya nih setan. Isun jaluk bukti nih sira. Priben. Setan jaluk duite padurong pulewu baik. Dipaya apa beli? Setan! Pake setan, cah. Kan kabe gue. Jaluk duite padurong pulewu baik. Oli apa beli? Mama tuan rumah. Kang di mama tuan rumah aja. Nyelang duite padurong pulewu bae oli apa beli. Syukur-syukur saya ketemu. Mama tuan rumah. Ndi gacah. Bapak Ajat. Nyelang duite Bapak Ajat. Padurong pulewu bae. Syukur-syukur seketewu. Matur kesuwun Bapak Ajat. Priben. Dipai. Beli. Rika temen si Raki. Ari kuning tangan apa kono? Mene. Mau panjenengankan percaya nining setan. Bakai sun percaya nining manusia. Ya wis. Jare panjenengan percaya nining setan. Isun percaya nining manusia. Ajangan dikesuen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Pengen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Orang segampang membalikan telapak tangan. Lamun toh bener sira pengen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Badek cangkriman isun. Cangkriman. Apa cangkrimane? Cangkrimane. Setu Banda Yuda. Setu apa artine? Yen banda apa tembunge? Yuda apa maknane? Setu Banda Yuda. Baka setu iki bahasa Sunda. Riben. Baka bahasa Jawane balong. Balong. Baka bahasa Indonesia ne tempat penampungan banyu. Bener apa beli? Bongkar. Kodikit. Keder temen sirake. Masih rong perkara maning. Banda apa tembunge? Banda Yuda.
Bakabandaiki harta. Harta. Panjenengan bendung-bendungan Kali Cimanggis kanggo apa? Kanggo semen karo watu. Sing dituku kanggo apa? Karo duit. Karo duit. Bakabandaiki harta. Harta iki duit, bener apa beli? Bener. Bongkar. Siji maning ganteng. Siji maning. Iya. Yuda. Yuda. Kelingan waktu zaman semana. Ana peperangan Astinapura kelawan Kurawa. Ning kono perang Bratayuda. Baka Brata iki lapangan, baka Yuda iki perang. Astagfirullah. Tadi sirak ini semata-mata dudung upaya cangkriman. Ora semata-mata upaya cangkriman. Nanging senyata ini ngajak perang. Gua ngajak perang. Magelung sakti. Sun. Aja sumbar-sumbar kebarikan. Niscaya tak sandangi marga leno sirak. Yen marga. Yen marga tegesening dalan. Yen leno. Yen leno tegesening pati. Ya. Tak sandangi dalane pati itu midak isun sirak. Lamun sirak bener ngandikan isingka yang mokonon. Mumpung padang rembulane. Mumpung jembar kalangane. Onggol pati begal nyawa. Sapa kang bakal nyandang muli. Dirga mana, Toyaga mana? Dirga. Dirga perang seduari gunung. Toyaga. Toyaga perang seduari banyu. Nis saya tak sandangi bentrong karaku. Wong cilik karo wong cilik. Wong gede karo wong gede. Ayo, lamun toh bener sirawani. Tampal tangan isun.